Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Nopen Novian, bro. Dan ini kita kedatangan salah satu tersangka. Penyebab. Jangan. Penyebab kita. Distrap 2 hari tidak bisa kemana-mana dan kita tidak diajak ngobrol, tidak dimarahin, tidak disapa oleh Nopen Novian. Kita langsung aja intro pak. Intro. Intro gas yang poin itu disebut sih kok malah. Kalah. Kalau siapa sampai apa itu? Baju lo bukan sih. Oh, nato ngomong, ngono ngamu. Ngamu. Di, jaluk bayaran aku. Bayari. Pira menjel bayaran pira aku? 10 juta. 10 juta berarti nanti 5 juta. Tuh, sembarang. Ya wes. Oh iya, yes. Sampe narep ini apa? Mbak Yul tadi dek kesel kaki suruh golek no tukang pijet. Makanya aku ibu iki tak tenar ini. Ibu. Nggih, Bu. Nggih, Bu, takon apa aku? Loh, enggak apa-apa. Duh, saya ikutlah Mbak Yul. Ikutlah Mbak Yul. Harap kini parani, Mama. Hah? Harap kini parani. Ya, apa parani? Nah. Ini sampai kau? Ini parani. Rumput kau? Iya. Di antara Mas Fata. Halo. Pih tau, bos? Pih tau. Ya, saya. Kopi, sak truk mana kok. Ake itu loh kopi loh. Wes. Kene SK SKC Pak Dik. Hah? Wes ke SKC kene. Wes ke SKC gak apa-apa. Gak apa-apa ya. SK SKI ya. Apa SKI ku? SKI itu apa ya? Sedulur Kulot Indonesia. Heeh. Iya. Si Andi ta Mas Atai. SKC, Bro. Kabo kene to. Nah, iku nyetel. Akeh, kene ndelok film. Bro. Nah, iki lho, Mas Fata. Kamu akan natar aku apa sih? Nah, iki lho. Lho. Ayo, santai iki. Pasangka, ayo ngisor. Padu gejak ya. Nyapa nang ngisor kene gak apa-apa. Kok gak kene. Kok ngejak padu gejak iki lho, piye to? Senenge wong padu. Mas Fata tak tak gua rokok sik. Mutok ya. Patah iki lho, kok mutok piye ta? Oh. Iki lho Mas Fata, tersangka ya Mas Fata. Tersangka apa? tersangka kalau channel ini tersangka ya tersangka gara-gara sampai no Pak Di piye kini di strap 2 hari karena nak sampean lho tempomu gak nak sampean lho gak nak sampean sopo sih aku nenggon aku kan gak enak ikwi padahal lah katanya kondi Mas Fatah Mas Barok gue nili isopi kenapa kamu gak bilang nili isopi wes bilang ke Pak Kulot ya wongnya nesu toh. Ya kan bayar kulot, ya tak bayar ya. Piro, njaluk bayaran. Oh. Ini kan sering nak sampean. Lah kan biasa lah iya. Lah iya. Berarti salah sampean. Goblok wis salah. Kok iso goblok lho. Lah kuwi nyapa ta nek gon aku nyapa pertanyaane. Coba sampean gak kenal rejek, kene gak rono. Ya ta pateni aku ben gak enak. Berarti kan salah sampean, sampean ono, ayo. Loh. Piye to barok supak iki lho. Kok iso salahku lho koyo ulahane salah terus lho. Terus nyapa nyapo di senene nyapo? Karena nak sampean terus nak Pak Kulot terus ngono lho. Lah pertanyaan tak balen nek kowe nyapo kowe ning nggon aku terus. Nyapo ya? Ki lho. Karena mbok suwuk. Iya. Suwe tak pangane iki ndi suwe. Karena mbok suwuk. Bukan aku gak pernah nyuwuk-nyuwukno wong gak pernah. Eleh. Pernah. Wis contoh. Kalau kamu merasa kena suwuk, iki lho. Dente piye? Lah iku iki gak disuwuk wis kesuwuk iki model e. Bar iki selalu iku. Kok nyalano? Lindur. Lindur. Halo, Bu. Sidre iku. Kita nyemprot. Halo, Mas. Kita sak nyemprot tapi. Iku gorong sikatan rong dino lho. Masa urus sikatan rong dino? Gorong. Halo, Bos. Halo, Bos. Iya, halo, Bos. Nyemombur. Piye-piye terus, Dan? Ya piye aku arep njaluk bayaran nak sampean. Piro njaluk bayaran piro? 10 juta.
Sentek duit kok tak utang. Kok iso wis entek duwe? Piye maksudnya? Entek duwe iki. Entek duwe piye? Apa saiki enek saiki? Saiki paling ya kotok. Mentok iki wis mentok kotok. Ya kotok arep bedo anu. Sego pecel bos wis mangan urung wis ngono kuwi. Ya karena opine Mbak Rin loro ngono. Ya. Karena yo gak enek apa-apa bos piye. Masak enek apa-apa? Nah, enek yang di to ngono lho. Tapi yo gak enek apa guys ya. Gak iso omong ya. Gak iso omong ada pertanyaan lho. Takonono. Iya. Iya. Terus piye ki enake? Akhire piye? Rene njaluk kopi kok. Kok iso ya? Ampun. Siji join wong telu. Aku ora ngopi. Ya ampun. Kok takoki meneh. Sing aku salahku ning ndi terus salahmu neng di kan gak ada sing salah to. Bisa salah barok. Ya, aku neng. Kalau patah malah dulu. Ya ya. Kudu neng kamu nak duran ki izin dulu. Gak. Ya lo. Halah. Los. Ya bener. Izin dulu. Izin to. Ya, izin. Gak. Aku harus gini Pak Di apa nilai ya. Sopi. Nah tadi aku lebih kondi. Aku pas nilai sopi tiba Pak Di. Nah terus Rene udan. Dan nopi telepon halo neng di. Malah neng Pak Di, aku tadi sasar, karo bedil gombyok, ngono lo. Apa dujak? Nah, mergo. Mergo ora upload konten, nggak karo konten. Tapi lo, kudune kowe setelah kowe wis menyelesaikan pekerjaanmu lagi dolan. Ngono ya. Ngono malah kowe abang mbok cut kowe. Apa abang dikat? Ini makan abang. Gak sik nyala. Dan senene wae. Ya kudune kamu izin dulu aku karo gone Pak Di apa aku tilik sopi. Terus Wilo iki salah kok melu lah Wilo iki lho. Ngono lah. Piye ta fata iki? Malah bocah kerudra-kerudra ra Jawa kok. Enggak, sampean biasa gak ngomong ngene, biasa gak ngomong ngene. Wis nah, tadi kan gampang-gampang nopi ngono. Ayo. Gak pernah ngomong gampang-gampang nopi. Tahu. Gak, kan aku gak. Kowe bodamu jam kira sampai jam kira? Jam pira? Jam 5 apa jam 9? Gak. No, nek jam 8. Rumah sakit, rumah sakit. Tengah 8. Rumah sakit, lawung jam 7 aku dilut kok. Jalah dilut apa? Dilut sak durunge magrib sampai jam 8:30. Maksud nang sak durunge magrib kan ngene. Cek. Nak vloge mas. Kok kawe nilai sopi nang puskesmas apa nang omahe? Puskesmas. Puskesmas setelah kuwi marang gon aku. Iya. Selakui, selakui, yeah. Boleh. Boleh karena kamu pulangnya kan di telepon. Di telepon, benar. Coba kah di telepon ya suwe gini nak. Suwe ya. Mm-mm. Soalnya biar tak genomi ke. Oh, malah genomi salah. Malah suwe. Oh, aku telepon kowe jam 8. Walu sih gue naku pi, gue naku. Iya nih gue lagi. Nah ya jam 8, wah berarti kudamu saat durung maghrib. Oh, kan? Satu. Gak. Tenan jam itu. Iso pitu. Iso gerem-gerem. Enggak. Wes iki ditentukan jam kerjamu. Boleh, sembarang. Nah, jadi enek waktu istirahat opo maksudnya. Iya. Istirahatmu jam 1 bengi sampai jam 2 bengi, jadi istirahatmu sak jam tok. Jam tok. Oh, no. Tapi sebenarnya kerja kene ya pas to. Kene kan awan turu to. Serawan. Kan mulai bengi. Kerja itu enggak maksudnya jam kerja kan jam 12-an. Baru mulai lo. Kan kamu ikut kerja karo Nopi kan Nopi kerjane kan ya gak tentu. Gak tentu konten kreator. Jadi sewaktu-waktu bila diperlukan iku kudu enek. Jadi bila kamu keluar apa harus izin. Lah kuwi lho. Ngono. Malah ora izin, malah disalahno aku. Ning ndi Pak Di? Gak sampe. Wes kon bayar Pak Di. Boko to aku. Gak biasa. Ayo bos, ngopi dilut lo gak popo. Aman ngopi ngono biasa. Ayo, sumpah mati kafir. Sumpah. Aku gak pernah bilang aman-aman kopi. Aman-aman lho. Dan nang ngopi nang kono kan oek ngono tak wis teko. Podho ae. Podho ae. Podho ae mangkir. Kesalahan iki mutlak korupsi. Saya tak jelas. Korupsi waktu sampean. Kesalahan mutlak itu neng kowe karo neng Mas Fata, karena apa Nopi selama aku gak gawe konten, gak gawe konten. Dihujat, dihujat wong. Kon gawe konten.
kudune kalau kamu ngerti nopi ki konten kreator yo gak nasi konten opo. Setelah kui, kui lagi, boleh apa kodok popo kuno, kuno lo. Mana ya? Lah sampean tak jam rene neng aneh paron aku. Oh ayo kapan kapan? Sering sering. Gak enak. Sering. Tapi ya. Ayo. Oleh Prarono. Oleh bos. Oleh to, ning kene sapa sing gak ngelehi? Ayo. Sampeyan yo oleh aku bilang cing yo oleh. Bilangku oleh, tapi kamu harus izin dulu karena kamu kerjamu ning gone nopi. Nyapa sampean gak warang ngono ketika? Loh, seharusnya kamu tahu to, kamu adalah pekerjane nopi tanpa aku memberitahu kudune kowe ngerti. Tapi aku tak parani kulo depi. Enggak, nyapa kok sampean tak ajak rene, kok mo. Ayo. Kapan? Lho wingi. Wingi. Iya. Lah aku delok vlog-e jare kon bayar. Amen wedi yo. Wis kene nagih ae. Kene nagih tak iki. Wis sampeyan datang. Wis delok bayar kulo mati ta aku. Kan dia apa-apa. Gak enak aku nyar utange kok. Kok gede lu ta? Gede to, jare join. Kecilik kecilian. Piye mbok rekrut apa piye? Piye? Mau aku rekrut, bayari apa? Bayari kotok ampe pecel tok. Ya konten tok, kok oleh hasilmu gede. Nyuwi lo. Kowe ngopen fatal baru hasilmu poh. Akeh ya iki. Tapi kene akeh jalukane lho. Lah iki lho akeh jalukane iki lho. Makan. Yo mangan. Mangan. Ngopi. Sedina ping 3 ya. 5. Bejo 5. Mangan. Jajan. Jajan cemilan ayo. Urung mampu, urung mampu. Lah masuk urung mampu, Pak Ci. Urung mampu. Aku SKC mau jajal tak kono. Mampu ora bos lho. Direkrut to. Halo Lur, untuk teman-teman SKC kira-kira aku apa mempekerjakan Barak Sufa karo Fatah Glory iki mampu apa ora? Nah kita gak mampu ya lho, sing delok karena mampu. Duh, absenmu kan puluhan lisan. Potong aja Barok 10 kuwi. Lagi ki. Urung lek TikTok e ya to. Lek TikTok. Urung sawerane. Urung lek tiba-tiba orang ini saweran sing iki saweran goib langsung transfer ya. Nah, wi lo. Wis piye? Kok rekrut piye? Jamin. Piro ta? Dejal. Nang. Aku iki titik, Pak Di. Piro meno? Aku ning kene mung telu tok. Telu. Ya wis ketok. Iki 5. Lho iki 5. 8000 to? Iya to. 700 arek bagang iki 700. Entek. Entek to. Piye to? Lho. Oh kan nih gong kok anak neh nulek live TikTok gitu. Ya kita ukur kekuatanku kita gue mampu. Terus kari petong atas terus tuku mangan berdino. Ya. Kopi pirang-pirang bubuk. Ayo entah ya cepet. Kalau gue mangan ya bedil nih utok ngono. Kayak klarifikasi piye tadi maksudnya? Ya iki. Kowe iki arep dipecat ngono to? Ora. Lebih ya. Distrap rong dino. Bulan iki mbayar iki ne. Distrap karena kamu punya salah kok nyapa nyalahno aku. Tapi sampean kudu salah pisan. Piye ta Pak Dik iki? Biange aku. Iya, coba sampean gak ono kulit gak salah ini. Lha kuwi lho. Berarti harus wis takok Jaki. Jaki. Pas kae meture jam berapa, Sak? Fatah. Pas kuwi. Pas udan lho sore lho. Sadurung magrib yo. Ya ketoke. Hei, iki lho, tak dudono ya. Cete Mbak Sopi aku telepon. Ya sedang cepet. Cepet to, suwe. Suwe. Kuwi ora tenan ora jaki iki jaki awu-awu wae. Ngaku turu kok budene. Oh, berarti gak ro. Ngono kok jawab lek gak ro. Heeh. Jawab iya to. Jadi per magrib ta ora magrib. Yo ketoke angen-angene. Angen-angene. Gak tentu. Gak tentu. Tentu, wedang ta. Ayo, seru orang nak popo, yo orang nak konten, ya toh. Kudu ni kan ngiwangi. Konten apa hari ini? Konten apa hari ini? Toh. Yo. Oh, jam itu aku di Sherlock jam itu aku langsung udah. Kapan? Sabtu. Sabtu. Hari Sabtu. Sabtu, eleng aku malam Minggu. Kok. Kesalahanmu telah itu berada neng kowe karo Mas Barok. Loh, pada... kok iseng neng aku? Loh, salahmu si Dito. Sampai yang gak gelem anu. Sampai yang kan dapat benefit. Kan saya hanya tujuan. Bener loh. Ngeplok ke rumah di. Nah, aku tidak kayak nong. Loh. Loh. Iya, saya punya ide. Aku yang pijetin tapi. Ngeplok ke rumah di.
HP ku tak kekno. Aku nge-vlog ayo nge-vlog dulu. Ngono lho. Biasanya bos, elangi nge-vlog bos. Aku itu kono konten ngono. Iya sedang rene ngono lho. Ya ayo nge-vlog nang. Ngono kan. Kadane. Ngono lho. Dene omong lek ana ana fotone wong loro iki bareng salahmu siji tok nak menurutku siji tok. Lagi aku. Kesalahanmu bukan kesalahku. Ya tapi. Tapi enggak salah. Sama enggak salah. Kan saya tujuan. Enggak gelengal. Yo yo termasuk objek wes, objek. Aja wong tuwa. Ya wong tuwa sampun ngemalati kok. Iya kok malati. Ya wes wes salahku, salahku. Kesalahan apa kesalahan? Kesalahan nih. Kesalahanmu sih kesalahanku aku sebagai objek tempat tujuan tempat pelarian ngono pelarian opo berarti mutlake nang kowe enggak kesalahane sampean jujur kesalahan sampean apa posonan iki dolan aku los-losan ya los iya ta posonan takbir karo aku enggak toh wong seru ora enek konten malah ora enek ide ora enek opo-opo ninggal ide ngredang opo. Wes pasangan wes dolan gane Pak Kula telas lho. Eh, pasangan kan ning kene. Ning kene terus bengine wae ning Basuki sampe dolisuk-dolisuk. Nah, wis lho. Berapa kali kowe lap karo aku? Yo akeh. Okay. Yo ben pasangan. Yo pasangan doline. Pasangan, pasangan. Kan karo kowe sesahan. Gak, aku main di podcast kok sampe metu dhewe. Eh, karo kowe. Apa? Gak, ayo jujur, posan izinan apa karo aku? Ya, bila malam, mes, ayo. Aku labku di atas jam 12 biasanya. Karo siapa, Dek? Dewi. Nah. Tapi tahu karo kue, pas kue lesu. Ya, pisan toh, mangan. Kan tujuannya golek mangan bengi, ini pedok. Kudune piye, jajal? Kudune ya, izin. Oke. Izin. Sampean kudune? Kudune aku bengok. Kok bengok maksudnya lho? Kak nyambung. Eh untune anyar saiki. Hi. Hi. Anyar apa to? Untu apa ora tak ganti untu kok. Tegelan ngono. Kayak apa separo. Ora ora kesalahku ning ndi? Kesalahku karena aku terlalu baik karo kowe dadine aku ning ndi ning ndi iki kayak wong wedok. Enggak kayak wong wedok, kamu terlalu baik sama aku mah. Dan kamu juga ketoke ngobrol iki nak ketemu ning warung ngopi ngono kae lho. Ngobrol lucu-lucu ngono. Dadine mungkin kamu terlalu nyaman ngobrol karo aku. Coba kowe dolanan karo tomblok pasti salahno tomblok. Ngono. Sedangkan kowe gak seneng karo tomblok, misalnya seperti itu. Gak ana mesti ngampeni. Kene gak ana masalah kabeh siapapun. Kok iso aku kene gak seneng no karo tomblok. Piye to? Lah buktine gak tau cangkruk karo tomblok kan ngono. Bukane kata cangkruk itu berarti duwe masalah. Wes piye topi tapi wes acanmu tak kena wong loro iki. Absen stek karek 300 kilo. Oh, karek 300 gue tuku spion. Lah apa tuku spion barang iki lho? Kan potel ya. Tanggung rakyat ya anu. Wes tak utange piro wae njaluk. Kok malah utang lho. Kasih ngarto. Ya lek sasira anu. Wes genah. Oh, wes genah. 2 digit lagi. Ya ora ya saiki, cuman kok ya di gempur konten. Ki aku rencana dina iki areng upload 5. Tenan po ora. Kan lho kene lho kan blas lho Pak Dik, ya mulai. Ayo tenge konten. Jangan ngewangi. Kudune kowe punya ide. Ayo pi. Kudune sampean ngewangi. Iya, ngewangi. Aku wes toh aku ngewangi mbok kon apa lo gelem aku tak aku rela gak ngonten kon ngisi kontenan opek misal. Aku rela, ya gak apa-apa. Sawulan. Sawulan. Ayo, sawulan. Yo aja sawulan. Duh. Kene sawulan. Wes gak apa-apa wes ngene. Aku ngupload siji wes aku ngupload dhewe aku apa dhewe bar kuwi aku ngiwangi kontenmu gak apa-apa yo. Yo aku tak ngupload yo kudu diisi SKC nanti nesu no. SKC nesu. Nesu, gak aku sedino aku langsung di langsung apa kuwi drone langsung marani omah kok. Lho, jare kan bom, bom cilik kok. Lah aku serang yo jam malah akeh lho lho makane ayo aku ngomongin aku ngomongin aku delok kene piye lho kok mati lampune mbok inceng inceng delok ngudu tak takno kabeh iki sikile ketok lah kok Zaki ning ndi Zak entuk lho ah telepon ae lho yo pas ditelepon piye aku pas bar pijet makane aku lebih menghargai enek wong-wong nang kono. Ya wes aku pijeti nang wis ngono. Berarti ngene, iki konklusine adalah sampean ngewangi kene ngonten selama 1 bulan.
Oke ya. Yo. Oke. Berarti ki dalam prosesnya bukan hanya ngewangi toh, dalam proses berpikirnya pun dengan ide juga. Ayo. Mungkin aku nak ngasih ide gak masuk neng. Ya kan? Dari nopi. Kan belum tentu. Soalnya kan namanya tuh brainstorming. Brainstorming elek kayak enak. Ya sembuh pokoknya aku bersedia lho. Aku misal aku ya bersedia. Aku bersedia di challenge atau challenge? Kok konten? Yo, ngisi konten. Ngiwangi nopi nggae konten. Yo ora wi ora ngono, solusine ora ngono. Solusine piye to? Solusine piye? Malah nyalano Pak Dik to hitungane kowe. Kon sakulang. Lah kan aku takon. Bersedia Pak Dik? Bersedia. Oh, bersedia. Memang awal iki wis arep konten, aku kula karo Doyok karo Gembek iki wis arep konten. Arep konten. Loh nyengir lho. Nyengir. Wes aku rela gak dikai honor gak apa-apa. Nak kowe punya keinginan kok Pak kula tar doyok mesti kaya honor sithik-sithik. Wes gak usah gak apa. Tapi aku tak ya konten kesehari aku sitok ngono gak apa-apa. Sing arep kaya sapa? Berarti sampean berharap dapat honor. Honornya pira Pak Dik? 5000. Tambahnya ada pengeluaran iki. Maksudnya gak, aku gak seperti itu. Aku los bro. Ya, lha tak ketek iki. Tambah ngeluh iki bose iki. Pange wong telu. Malah beda ngeluh. Ben apa? Wene joget. Piye ta piye? Ki temane wae nggih, lali. Ganti tema iki. Tema wis ngene iki ngobrol. Asline kesalahan mutlak itu wis balen. Nah, kesalahan mutlak kan. Mutlak itu nak salah pas kae lho Pi. Pas kae kuwi kita tak koyo alasane nilik sopi. Setelah kuwi mampir nggon aku. Kuwi telepon dia pulang. Ya wis ngono tok. Ngono lho. Ngono kok. Ngene nyanyi ning sore. Karena mbok apa mbok cuekin. Gak mau blas aku. Delok. Kon cerita to, jajal. Cerita. Ya mung didelok. Ngarep ngaru-ngaru iki sungkan. Kowe ngaruh-ngaruhi nopi apa nopi ngaruh-ngaruhi kowe? Ya aku ngaruh-ngaruhi nopi no. Aku takon kopi ya sungkan. Soalnya merasa bersalah, bener-bener bersalah. Kamu kena kopi berarti 2 hari. Tak kayak no, cuma tak kayak no, tak ada ke. Jal saya rahat tuh. Eh tak kayak no, gak boleh umbi ngarep teh. Ajan sengaja. Gak umbi. Kade umbi. Terus kamu berusaha. Kamu gak tau umbi. Kade umbi, ya wes. Ya wes aku akhirnya merenung. Merenung, merasa bersalah. Terus akhirnya kayak bos, gue mikir ngene to. Apa sing bener ya njaluk gaji kulot. Nah, kuwi lho. Heeh. Apa kan iki kan duh wis tanggal selawe iki, tanggalnya wis mepet. Tanggalnya wis mepet iki mosok yo arep dikat eman banget kurang 5 dino. Masalah. Ya wis kulot iki salah satu nih. Sang dino masalah iki senggare apa jenenge iku ana sini sepele to pedolan tok asline ora masalah kudune lho karena 9 hari iki YouTube gak ke-upload ngomong terakhir upload itu podcast Dimas Zainal baru kerasa banget YouTube gak diopeni yo pra terakhir ya, YouTube pun ya. Kan upload Dimas Zainal baru 9 hari gak ana uploadan seakan-akan koyo live TikTok terus padahal kan gak durunge gempur to berarti gak takon iki gak takon pokoke yo ora iki kan kondisine pas iki to mudik to. Mudik kancen kabeh mudik. Oh ya mudik tanggal ya, 15 terakhir Riko. Aku pun yen enek konten riyo lebaran enek keluarga-keluarga gak tak konten. Terus dengan adanya dek bali kudune kan aku wis tau ngomong to, sedina ping 3, sedina ping 3. Gak tak konten arep dek jengking arep tak konten kok gak enek kuwi. Lho. Eh solusine apa coba sejal? Solusine hukum pancung ya, Bing. hukum pancung. Malah tambah angker nang kene engko. Terus aku takon meneh. Awal-awal nopi nakoni kuwe. Sate kuwi to, mangan sate. Mangan sate rame-rame. Mangan sate karo Caca wi aku kan. Oh, share ning grup yo. Aku WA ning iki, kowe ning WA to. Sate kan tanggal 22 tanggal piro iki? Ya, iki to. Dia kan ngetak sate sing jabucal lho. Yo. Terus aku WA iki. Ayun nukokno pir buka cete. Banjur nopi aku dijak kabeh Pak Pir Zaki. Tibake wis tak langsung tak foto. Difoto kamu nek sate nang. Aku rencana arep nukokno sate kabeh aku traktir karena yo gajian. Yo cara anu yo. Arep vlog.
Ora, maksudnya yo. Loga yo, dia kan ngupload aku pengen makan sate. Yang sendirinya aku, terus ayo tak tukar sate ya. Ngono. Ngono. Baik kali sate. Neng pengawal. Wah, mari kuwi bengi ne sing aku. Bengi ne tinggal futsal. Heeh. Bengi kene wis siap. Oh yo futsal. Lah ki nang ndi? Gak melok futsal kowe cah loro. Kuwi jadi cuekin wae. Iya. Ya, yo ora njul-njul kene koncone nang omah kok. Lah arep futsal bareng. Futsal yo ora iso wis garis mumpul-mumpul kabeh musuh garis atos. Masak atos sampeane pijet ngono sambat. Heh, kuwi lho. Siapa tiba? Kencang. Ya tiba to. Kencang. Wis gak apa-apa, Bro. Tiba, tapi aku main 3 kali permainan, nopi paling piro wae telu piye. Napasin napas. Terus dia main e gara-gara apa ta? Gara-gara. Damene apa sih? Pau sak kebon sing mangkel iki aku lihat TikTok sing senene Ambon. Ora mbok critakno. Igor. Oh, dia bengi. Apale ya asline sing bombonge Ambon. Piye? Sing aku kelolat lho, sing ngomong bisik-bisik karo sampean ning kene. Guyon dhewe doyok main PS, sing aku lihat TikTok. Terus akhirnya kan jumbugur kolam sing man bawang lho. Koman bawang. Oh iya iya. Jumbugur kolam patah barok kabeh kae. Kesalane ning iki ya. Yo yo to kene lihat TikTok. Kono malah guyon dhewe kan suarane mlebu, mengganggu. Tapi lho. Tak wi lho, Pak Dik lho. Kok iso aku lho malah iki kon Wes Dan. Kesimpulane apa berarti? Kesimpulane ya bila pergi kemana mana seharusnya izin. Terus masalah, gak izin gak masalah. Gak masalah, nah, harus ada konten. Wong-wong iki jarene digekno konten. Lho lho, komen-komen. Berarti hak sepenuhnya saiki cah loro mbok kon golek konten sak karepe. Yo ora. Karo kowe. Tetep Gaya apa tetep anu. Ide, ya wes. Jadi mulai sekarang kowe harus mikir kowe sedina upload ping 10 ya pengen 10. Ora. 10. Gawe 10 kan asih sekabeh. Padha ae to, nyelepot. Wes ono lor, ceritane tadi klarifikasi to iki. Asline kontennya gampang, nek masalah kan iki konten. Ngono tok asline. Berarti kita setiap hari harus membuat masalah. Yo grepot buat masalah. Grepot mental ya kebentuk. Masa bareng karo present ta kita? Iya. Kok iso? Sumpah aku dene cerita. Jujur. TikTok iya. Kayak ngene wis nomor. Ngawur ya mantran ya. Cepet to. Nek aduh, iki lek gak iso iki suwi-suwi ngene. Aku wis arep iki lepas tanggal 24 lho. 2 hari toh. Dene kan kowe kan ning kono ngopi ning arep. Dene iki anu wis di India metu kabur dia. Ya kan pertakanan nek kok iso. Kok iso gawe ngarangan ngono. Ya toh, bener karena wis gak iso lama-lama. Gak iso lama-lama karena ngamuk temenan. Gak ditakoni blas. Terus gak ono konten, gak ngedit. Dene kan gak kerja akhire. Nah, kuwi arep kabur. Tapi dia bilang piye? Tak omongi kok tanggal selawe kok. Gila aku sih. Nanti lanjut drop ngono. Tak ngonok nih. Ya wis ya tanggal selawe. Ternyata hari berikutnya ada yang jam bule. Ah wis mari kira. Lah kok pengine sing ngambek. Masa ngambek. Ulah lah busu. Buju gue. Lo tak tutup pengen iki. Tak kono. Masa ditutuk? Tutuk, nah aku langsung tutuk. Dadine. Nek kekerasan, ngene gak oleh. Langsung mlebu rasa. Ya pas off cam. Loh, berarti. Oh, berarti off cam kekerasan. Ngono, amen. Yo iya. Tekan iki kekerasan. Kekerasan. Untuk wek lo ditekek lo. Ngawur. Ngono. Kayak iso distungkul lo. Loh, lo. Loh, lo. Yes, bro. Wes ngene. Jadi masalahnya adalah karena kita emang iya. Pertama enggak konten. Konten, harusnya kan konten. Jadi abai kita. Jadi mulai sekarang kue harus punya ide-ide untuk buat konten. Kue sak ide-ide nih. Aku sampai upload konten tak kayak judul godong tok sak mau angel. Berarti berapa hari lalu wis krasa iki kudune wong-wonge ya. Judul godong tok lho. Godong. Godong kuwi jenenge buntel ngono kuwi. Buntel. Eh tak loro iki jalan dibuntel apa dikuwani kali. Ngono intine godhong. Ngono bro. Terus piye? Mulai sekarang kamu harus berjanji. Tapi sejatinya aku ndak kuat Pak di ndak kuat we, coba. Ndak kuat lek misal
Emang loro tok gak kuat. Masih kentekan, aku butuh satu. Satu. Dua. Kan karena milih tak youtuber kena ngerjo akeh sendi sing kok pilih. Sampean tak pilih, misal aku ngubungi sampean. Sama rene lho, kowe mbon wae. Ngono biasane. Jere sok pernah ngomong. Pernah, pernah. Kapan? Sering, sering. Cete. Ya, cete. Karena aku sibuk. Kan kamu gak bilang. Ya, gak punya ide kok toh ya. Ono iki. Kan biasanya bengi. Bengi emang aku soalnya kan ngerti sampean lek awan isu sore itu pasti kerja. Aku golek slot nih sampai ya. Wis to sewaktu ngonten tak pirang jam to. Paling 15 menit 20 menit bare lo. Ngono. Lah ya 24 jam ya. 24 jam ya enek konten piro bae wong 20 menit wis dadi. Wes ayo. Man lombok akan piye ning sawah kono. Iku idene sampean. Ini sampean. Ora ceret kuwi kok. Mangan bawang sitok ae lho. Geringe 3 dino. Kok gak memang nah. Bawang itu wetengku sih gak kuat. Ya, sampai manfaatu piye? Kok. Wes, dadi iki kesimpulannya apa iki? Kesimpulan piye? Ya wes kowe mau tak wes kesimpulan wis akeh, wis akeh. Lebih dadi anu. Lemes lho. Kesimpulannya piye? Kesimpulannya kini ku salah karena durian apa kalau terus. Enggak, kesimpulannya adalah kue enggak